Anenggih negaripun ditengkai Wadi Dasapurwa. Minangka dadi perwakaning kandha gemlaring projeng Pringgondani. Sinten ingkang lenggah madaning projeng Pringgondani menika ta warnane Nalindra Muda jejuluk Sanata Prabu Anom Gatotkaca. Ya sang tetuka, ya sang krincing wesi, ya sang Gurundaya. Risa Jugnedeng lenggah madaning dampar sineba sangganing para sentana negaring Pringgondani. Cinaket pisowanipun Rekena Patih Prabakesa ndadosaken kagating kalih Risang Gatotkaca. Mulat sawanipun Adipati ing Tunggarana nenggah Adipati Kahana. Dadaka mangun jering pangandika Risang Gatotkaca ingkang dereng kababaring lisan. Hyang Agung muga ngayomana marang projeng Pringgondani saisine Paman Prabakesa. Wonten timbalaning adhawa menapa nggih miji dhateng pisowanipun ingkang Paman pun Prabakesa. Sawetawis anggenipun lenggah madaning datri negaring Pringgondani. Ndadosaken kejot raos ing manahipun ingkang putra pun Gatotkaca. Dene dinten samangke wonten sawanipun menawi boten klentu. Menika tasih kalebet Adipati ing Tunggarana inggih menika pun Adipati Kahana. Miwah kami tuwaning Tunggarana inggih menika pun Resi Sumber Katung Paman Prabakesa. Wah inggih. Dadosaken kagat raos ing manahipun ingkang Paman. Dene dinten samangke tanpa tinimbalan wonten sawanipun Adipati Kahana miwah Resi Sumber Katung wonten ngarsanipun anak Prabu Gatotkaca nggih. Purba wasa wonten asta paduka anak Prabu ing Pringgondani tumunten kula aturani bali. Menapa ing dados wigatosipun dene sowan wonten negaring Pringgondani Paman Prabakesa kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi. Kula non sampun boten kirang prayogi. Bisowanipun ingkang Paman ing kepatihan nggih anak Prabu Gatotkaca. Adipati Kahana. Sawetara nggonira ngadhep ngarsaning sun padha raja sapraptanira. Ri amit pasang Kalimantapi tinebine ing lodune dimawahing tawang tuwang sinuwun. Sepinten kalapatanipun ingkang abdi pun Kahana dene tanpa tinimbalan kula wantun ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ing Pringgondani. Nawung deningan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang abdi pun Kahana. Mugi kunjuk sandhep padha paduka sinuwun Prabu ing Pringgondani. Ndak tampa gawe gedene katiku. Ora liwat pangestuning Sun Tampanana, kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Resi Sumber Katung padha raja sapraptanira ana ing negaring Pringgondani. Oh inggih. Sinuwun Prabu semban kula. Tansah pinaringaning kawidadaning ing sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang abdi pun Sumber Katung ndak tampa ora liwat prayogana gendera ngadhep ngarsaning Sun. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdi pun Sumber Katung diweji Adipati Kahana. Sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa yen to darbi atur ing bakal sira aturake lawan panjenenganing Sun. Maragake matur ingkang tetela. Nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Kahana. Mugi pareng paduka ngluberna sih samudra pangaksami ingkang sepisan. Ngaturaken asok bulu bekti glondong pengareng-areng. Peni-peni raja peni dhateng ngersanipun sinuwun Prabu ing Pringgondani. Dene tungkap angka kalih. Estunipun anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Pringgondani. Wale-wale menapa diweji, kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng sinuwun Prabu ing Pringgondani. Mugi paringa pengayoman dhateng kula warga miwah para warga ing Tunggarana. Sinuwun Prabu Gatotkaca. Adipati Kahana, wonten timbalan. Kena ngapa sira matur ingkang kaya mengkono? Jernyatane dina samengko laladan Tunggarana kuwi kebawah keperintah negara ing Traju Trisna. Apa ora bakal ala kedadeane lamun sira Adipati Kahana ingkang sayekti minangka dadi areh-arehaning wong Traju Trisna teka sowan ing projeng Pringgondani. Sinuwun menapa ing sampun laturaken menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging menika saking suwantenipun sakkathahing para kawula
ing Kadipaten Tunggorana lan mugi andadosna ing kawuningan bilih sampun sawetawis wekdal menika para kawula ing Tunggorana sajaipun sampun boten betah dados reh-rehanipun negaring Trajutrisna tumuli sak kathahing para kawula menika kala wau tumuli matur dhateng ngabdipun Adipati Kahana bilih samangke nedya wal saking regemanipun Nalindra ing Trajutrisna inggih punika Prabu Setija Buma Narakasura krana sak laminipun dados reh-rehanipun negaring Trajutrisna kawula ing Tunggorana boten ketingal ayem tuwin boten ketingal tentrem malah pendak-pendak kedah caos bulu bekti glondong pengareng-areng ingkang langkung saking kegiatanipun para kawula langkung-langkung minggahing pajek ingkang dipun suwun dening tiang-tiang Trajutrisna satemah nekak dhateng gesangipun para tiang ing Tunggorana menika ing dados sababipun Adipati Kahana wonten timbalan upama kaya mengkono Gatotkaca ora duwe wewenang ngrampungi perkara iki jeriki nyatane perkaraning Kadipaten Tunggorana lan negara ing Trajutrisna Gatotkaca ora duwe wewenang apa-apa tumrap ing Kadipaten Tunggorana nuwun sewu nggih mestinipun menawi sinuwun Prabu ing pringgondane paring dawuh mekaten menika boten nama mokal jalaran jengandika Gusti kula ing pringgondane boten ngertos cariyos ingkang sakjatosipun carita ingkang satenane piye mugi andadosna ing kawuningan bila sejatosipun saderengipun Tunggorana menika dados kukupanipun tiyang Trajutrisna nalika ingkang Hyang Prabu Trembuka menika tasih madhep Nalindra wonten negaring Pringgondani Kadipaten Tunggorana menika mujudaken satunggiling kadipaten ingkang gemah ripah loh jinawi kasta dening tiyang sepuhipun Adipati Kahana inggih menika pun Adipati Kalapustaka lan dados reh-rehanipun negaring Pringgondani nawa mugi andadosna ing kawuningan sasampunipun Prabu Trembuka Seda tumunten negari ing Pringgondani kasta dening Prabu Harimba nalika semanten kumbak kumbul kawontenan Kadipaten Tunggorana krana sanata Prabu Trembuka Seda wekasan bingung para kawula Tunggorana miwah Sang Kalapustaka sesembahan kula nalika semanten dumadakan dhatengipun mengsah saking negari ing Surateleng kapandikan Prabu Bomantara ing nalika semanten saged ambedah Kadipaten ing Tunggorana lan nyedani Prabu Kalapustaka kanthi mekaten Tunggorana tumunten dados jajanipun negari ing Surateleng nalika semanten Prabu Bomantara Seda dipun sedani dening Raden Setija ing sakmenika lenggah wonten negari ing Trajutrisna kanthi mekaten Tunggorana dados regemanipun Prabu Setija Buma Narakasura wonten negari ing Trajutrisna menggah menika cariyosipun dados menawi jengandika sinuwun Prabu ing Pringgondani paring dawuh boten wonten sambung rapetipun antawisipun Tunggorana kaliyan Pringgondani menika kula nuwun sewu boten ateges kula menika nglincipi carang papak menika boten namung sedaya menika kelintu krana kula nuwun sewu sedaya para kawula dinten sak mangke kepengin wangsul malih Tunggorana menika dados regemanipun negaring Pringgondani tuwin manunggal kaliyan projeng Pringgondani uwal saking Trajutrisna diweji gawe kaget suwantanpa tinimbalan nayaka ing Trajutrisna ora pangling iki kaya Adipati Yayagriwa inggih sinuwun kula ingkang sowan ngabiyantara wonten negaring Pringgondani kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang abdipun Adipati Yayagriwa kunjuk ngersanipun Gusti kula ing Pringgondani ya tak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan wigatine apa sumengko mawak bojro nggonmu sowan sajak kita ana wong wigati ana parigawe apa kangge matur marang panjenengan ingsun diweji nyuwun pangapunten estunipun anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika mboten wonten kaperluan ingkang badhe kula aturaken dhateng Gusti kula Sang Nata menika babar pisan mboten namung mugi andadosna ing kawuningan bilih sampun sawetawis pinten-pinten candra inggih menika Adipati ing Tunggorana Adipati Kahana mboten sowan caos bulu bekti glondong pengareng-areng wonten negaring Trajutrisna andadosaken dukaning anak Prabu Buma Narakasura
satemah kula dipun utus ngupaya wonten pundi dunungipun Adipati Kahana. Samangke sareng kula jujuk wonten ing Kadipaten Tunggarana teka boten ketingal lan miturut aturipun para kawula Sang Adipati Kahana kala wau sowan dhateng negaring Pringgondani. Jebul pinanggipun apan kepara saestu mila ingkang saking menika diweji kula suwun ngersa paduka anak Prabu Gatotkaca bilih sakmangke boten wonten perkawis antawisipun Traju Trisna lan Pringgondani lan kula sowan menika namung badhe amboyong dhateng Adipati Kahana supados sakmangke badhe kula boyong wonten negaring Traju Trisna ingkang wigati netepi dhateng timbalanipun anak Prabu Setija Boma Narakasura sinuwun Prabu Pringgondani. Ban kula kepareng paduka Gusti kula ingkang sinuwun maringi pengayoman dhateng kula Tanwandi menawi kula nderek dhateng pun Adipati Ayagriwa menika kula badhe nampi pidana saking sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura anggen kula mboten ngaosaken bulu bekti glondhong pengareng-areng dhateng ngersanipun Alendra ing Traju Trisna menapa ingkang kula lampahi menika awit menika panyuwunipun para kawula ingkang sakmangke kula aturaken ing ajeng bilih sejatosipun kawula ing Tunggarana sampun boten sarujuk tuwin sampun boten mathik menawi Tunggarana menika dados areh-arehanipun negaring Traju Trisna kula suwun sinuwun Prabu Pringgondani keparenga sakmangke paring pengayoman dhateng kula Adipati Kahana. Dadi saiki ketok lorekmu cetha lelakonmu yen to kowe swarana ing Pringgondani mung kepengin njaluk pengayomane sinuwun Prabu Gatotkaca. Kowe ora usah dadak rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Nggonmu ora swarana ing Traju Trisna mau sejatine bakal nampa paukuman merga nggonmu weya lawan kewajiban ora ngaturake glondhong pengareng-areng. Peni-peni kunjuk sinuwun Prabu Setija. Kang mangkono kowe keluputan kowe ora usah dadak njaluk pengayoman marang sapa-sapa Yayagriwa. Akeh kawula Tunggarana wis padha sarujuk yen ora gelem dadi reh-rehane wong Traju Trisna. Niatku sowan ning Pringgondani pancen kepara nyata tak akoni yen tak nyuwun pengayomane anak Prabu Gatotkaca utawa sinuwun ning Pringgondani. Mula nggonku sowan iki ora kok ming pengawak Adipati Kahana ijen nang aku minangka wakiling kawula sak Tunggarana ingkang saknyata wis rumangsa ditindes dening para wong-wong Traju Trisna lan rumangsa dijajah dening sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura lan ngertiya yen to sejatine apa kang tak tindakake iki padha karo aku nalurekke kelawan wong tuaku lan mbah-mbahku biyen yen sejatine Tunggarana iki dudu wengkon negara ing Traju Trisna nanging kebawah keperintah Pringgondani. Merga kaling Bumantra nalika semana dibedah nganti wong tuaku dipateni. Lan kanthi kaya mengkono Tunggarana dadi reh-rehane wong Traju Trisna ingkang saknyatane Tunggarana kuwi dadi reh-rehane wong Pringgondani. Wah, adalah yen ngono kowe bakal merang Kampo Jingga. Nuwun sewu nggih menawi kula kedah damel rame wonten negaring Pringgondani. Prabu Kesra ya dasar kepara nyata. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe kudune ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh. Iki eneng negara Pringgondani, iki eneng negarane anak Prabu Gatotkaca. Yen kowe arep gawe geger Pringgondani, aku sing ora nrimakake. Tur karo meneh Kahana lan Sumber Katong kuwi dadi dayohe wong Pringgondani. Yen Kahana karo Sumber Katong kuwi dadi tamune wong Pringgondani, kudune aku lawan anak Prabu Gatotkaca iso ngayomi marang dayoh ingkang teka ning Pringgondani. Prabu Kesa kowe ketok nggonmu bakal ngelincipi sarta kowe bakal nyumet genining memungsuhan antaraning Traju Trisna lan Pringgondani. Perkara iki ora perkara genining memungsuhan nanging iso dirembuk kanthi cara-cara kang becik cari cara-cara bedamen kanthi pirembugan sing prayoga. Aja nganti Traju Trisna lan Pringgondani dadi geger mung perkara babagan Kadipaten Tunggarana. Ah, kokean gunem tanpa guna. Wose Kahana tak jaluk entuk ora? Ora entuk. Lakon dadi Karang Abang, kowe sing dadi Karang Abang. Sumbering perkawis dados kawontenan mekaten menika namung ingkang abdipun Adipati Kahana wonten timbalan. Apa iki dingendikake dening Paman Prabu Kesa mau saknyata bener. Kowe lan Sumber Katong kuwi dadi dayohing wong Pringgondani.
Mula aja nganti ana ingkang dak siya lawan sira lan Sumber Katung. Wis wajibe aku lawan Paman Prabakesa ngayo marang kowe lan Sumber Katung. Nanging menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kaya aja ngetok golek papan sing primpen delika saka wong-wong Trajutresna. Aku tak methuke Kakang Stijo Bumanara Kasura. Kadangku tuwa Trajutresna tak ajaki rembugan sing becik-becik babakan Tunggorana iki. Adipati Kahana niki ngestaken sewu. Sumber Kak Prabakesa. Yaya Griwa ya pancen mengkono. Oh, pancen ora kena disangga entheng. Lan ora kena dijum sarana aris. Yen kowe menehake Adipati Kahana, kahanane ora bakal kaya ngene. Yaya Griwa. Yen kowe ngerti pranatan Adipati Kahana lan Sumber Katung kuwi dadi dayawing wong Pringgondani. Upama ta kowe nyuwun kalawan Adipati Kahana mestine kabeh mau saka pangandikaning anak Prabu Gatotkaca dikeparengake mboyong apa ora. Kuwi kabeh purba wasesaning anak Prabu ing Pringgondani. Ora banjur ugal-ugalan sak penakmu dhewe ampyak awur-awur. Nyatane pancen wis ketok loreke Adipati Kahana nggone bakal merang Kampo Jingga. Ora gelem ngaturake glondhong pengareng-areng lan asok bulu bekti kalawan negara ing Trajutresna. Kabeh mau kudu mbok tindhingi. Apa to sababe Adipati Kahana kok ora gelem ngaturake glondhong pengareng-areng apa dene peni-peni raja peni marang wong Trajutresna? Ya merga saka ature Adipati Kahana ingkang minangka dadi wakiling kawula sak Tunggorana. Yen pajek sing disebar ana ing Kadipaten Tunggorana nekak uriping para kawula. Lan kawula rumangsa ora kuat menehi pajek tumrap negara ing Trajutresna. Mula tumuli banjur Adipati Kahana minangka wakiling kawula sak Tunggorana kepengin bali Tunggorana dadi kebawah keperintah negara ing Pringgondani. Wah, yen ngono pancen wis didadaki karo Pringgondani. Yen ngono wae ora gelem menake Adipati Kahana apa lakon Yayah Griwa barang ngamuk nang Pringgondani. Ayo amuka yen pancen gumlundung sirahing Prabakesa. Gaglak limpamu walat. Sinuwun. Dautus boyong-boyong nglawan Adipati Kahana. Nggenahake kepiye nggone duwe kesaguhan. Tansah ngaturake sungkem kelawan Alindra ing Trajutresna. Lah kok dadi malah kowe mapan ning tapel wates negara ing Pringgondani. Ngger. Nuwun sewu sinuwun. Sepinten kalepatanipun ingkang abdi pun Yayah Griwa kula nyuwun pangapunten. Bila sejatosipun jebul pinanggihipun Adipati Kahana anggenipun boten ngaturaken sungkem tuwin ngaturaken bulu bekti dhateng negaring Trajutresna menika kala wau sampun dipun ajangi jembar dening Adipati Kahana. Lho diajangi jembar piye? Krana piyambakipun sak mangke kula nuwun sewu sowan dhateng Pringgondani lan nyuwun pengayomanipun Nalindra ing Pringgondani anak Prabu Gatotkaca.
Lan sajaipun anak Prabu Gatotkaca ngayomi dhateng Adipati Kahana lan badhe ndadhaki perkawis menika. Malah sumbaripun anak Prabu Pringgondani menawi kula wantun boyong Adipati Kahana rawe-rawe rantas malang-malang badhe dipun putung nadyan dados perang gegempuran antawisipun prajurit lan Pringgondani. Anak Prabu Pringgondani, anak Prabu Gatotkaca badhe ndadhaki perkawis menika lan sami kemawon menika panjenengan dipun tantang dening Kang Rayipun Sinuwun Prabu Gatotkaca garwa. Wonten dawuh. Nggonku srawung karo Dimas Gatotkaca kuwi tetawunan. Aku rada cubriya kelawan apa kang dadi aturmu. Yen to Dimas Gatotkaca ngajab dumading peperangan antaraning Trajutrisna lan Pringgondani. Mung perkara rebut ya kuwi Kadipaten Tunggarana. Nggih, nuwun pangapunten. Menapa ingkang dipun aturaken pun Yayah Griwa menika kula nyuwun pangapunten. Menika lati lan ati menika nyawiji. Tegesipun aturipun Yayah Griwa menika mboten atur dura. Paman Pancatnyana saged paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Lho, nyuwun pangapunten. Yayah Griwa menika anggenipun bekti lan panjenengan sampun mataun-taun. Anggenipun ngawula kalian anak Prabu Setija menika sampun pinten-pinten warsa laminipun. Pendak-pendak dipun utus mboten nate nyulayani Rembag lantar tentu pikantuk damel. Menapa panjenenganipun anak Prabu ing Trajutrisna menika tau tate utusan Yayah Griwa, Yayah Griwa mboten saged ngrampungi perkawis. Yayah Griwa menika sampun dipun utus mongko nyatanipun totoh nyawa. Lah kok malah pinanggipun anak Prabu Trajutrisna teka maido dhateng aturipun Yayah Griwa. Cetha menawi Gatotkaca menika ngajangi jembar peperangan antawisipun Trajutrisna lan Pringgondani. Panjenengan kedah ngemudra lampaning sampun kepengker. Wong salawangsul perkawis Trajutrisna Pringgondani, perkawis Trajutrisna Pringgondani. Panjenengan boten nate rukun kaliyan wong Pringgondani. Menawi cara kula nggih menika dados pancatanipun wong Pringgondani anggenipun badhe ngukup sekedhik mbaka sekedhik negaring Trajutrisna. Kawiwitan Kadipaten Tunggarana dangu-dangu kadipaten sanesipun badhe dipun kukup kaliyan Kang Rayipun Gatotkaca iblis lanat karepe dhewe. Ora tak ngonoke ora bakal dadi perang antaraning Trajutrisna lan Pringgondani. Kudu disumet penggaling anak Prabu Setija Boma Narakasura. Ora mekaten Gusti Pati ya. Ayo kowe karo aku mung wajib keplok-keplok surak-surak yen didhawuhi maju ning peperangan. Monggo kula dherekaken Gusti Pancatnyana. Kakang Mas, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Setija. Ora usah dadak kowe ngaturake sembah lawan pun Kakang Yai. Apa ingkang mbok ucapake ming tok nggo abang-abang lambe, nggomu pantes-pantes genepi tata krama. Apa dikira pun Kakang ora ngerti leteking gedhamu? Apa dikira pun Kakang ora ngerti apa kang dadi niat lan panjangkaning siadi? Nuwun pamunten. Perkawis menika saged dipun rembag antawisipun Trajutrisna lan Pringgondani. Sampun ngantos dados perang gegempuran. Sanget andadosaken lingsem para sepuh menawi ngantos kula lan Kakang Setija sakmangke ngawontenaken peperangan namung babagan perkawis Kadipaten Tunggarana. Namung kula suwun kanthi sanget menawi jengandika Kakang Setija badhe ngrengkuh Tunggarana minangka dados wilayah negaring Trajutrisna. Sampun ngantos jengandika menika paring kalungdangan dhateng para nayaka anggenipun sami nindes dhateng gesangipun tiyang-tiyang Tunggarana. Mesaken ing atasipun kawula alit dipun kerperes kringetipun namung dipun suwuni pajek tuwin dipun suwuni bulu bekti ingkang lan kawula ing Kadipaten Tunggarana. Kula namung nampi dhateng pelaburanipun Adipati Kahana ingkang minangka dados wakiling para kawula sak Kadipaten Tunggarana. Kula suwun kanthi sanget sengandika Kakang Setija ngemutaken dhateng para nayaka kula pitados bilih menapa ing kelampah menika boten saking dawuhipun Kakang Setija. Kula pitados kelana menika saking nasar tumindakipun para nayaka lan punggawa Trajutrisna. Ora sandadak kowe mulang karo wong gerang. Neng kene ditemtokke, babar pisan dirampungi. Mboten sarana peperangan ngrampungi perkawis menika menawi saged sarana pirembagan bedamen. Ora sandadak rembugan. Ayo,
Kowe apa aku sing tekaning pati? Nyuwun pangapunten menawi paripaksa kula wantun lan Kakang Mas Tijo. Ayo, ungano dadamu matno sastra jendramu Gatotkaca. Nuwun ngeten. Kula sing nyuwun kalih ingkang eyang pandhita ing ngarga binatur Begawan Paminta Jati. Supados wayahipun Ndara Pamegatresna kepareng tedhak wonten ing Karang Kadempel. Inggih Siwa Semar miturut pangandikan ing Kanjeng Eyang Siwanayantaka dawuh supaya aku sowan ing Karang Kadempel. Nggih. Niki pancen wis dadi keputusan kula. Pancen wis dadi niat kula supados sak mangke sampun titiwanci sampeyan niku ngawu-awu Sudarma. Kejaba saking menika miturut petanganipun Semar kawontenan negari Ngamarta Ndarawati sak mangke nembe ketaman Begawa. Awit sami mrihatosaken dhateng kawontenanipun Raju Trisna lan Pringgondani. Ndara kula Gatotkaca ali ndara kula Setija sami andon yuda amargi namung rebatan babakan Kadipaten Tunggarana. Monggo sampeyan niku klebu kawula Tunggarana, sampeyan niku klebu lenggah enten laladan Kadipaten Tunggarana. Kula pitados awit kawicaksananipun ingkang eyang sampeyan tertemtu pun ndungkap napa sing kula karepake Ndara. Samareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti banjur kersaning Siwanayantaka awi kula dereke ngadhep Kang Rama. Sampeyan mangaku nek putrane Ndara Janaka. Mengki nek sampeyan entuk kewajiban nggih dirampungi Ndara. Iya. Kahanan saya ngutawatiri. Gatotkaca saja wis ora iso dindakake, Setija semono uga hambrung datanpa pitung. Apa Kresna kakangku wis nyoba ngendhake kamurkane anakmu Setija? Wah, apa ora luwih prayoga yen dicoba supaya diajak rembugan sarana Bedamin. Werkudara, piye? Siadi ngerti pambeganing Setija, semono uga pun Kakang ya wis presa kelawan kambegane si Gatotkaca. Mongko saknyatane kinodrat antaraning Pringgondani lan Raju Trisna kuwi ora bisa didadekake siji. Iki ana dak-dakaning pasulayan ya kuwi babakan Bumi Tunggarana. Wah, iya. Mulai ayo Dimas. Siadi minangka dadi wong tuaning Gatotkaca, aku wong tuaning Setija. Aja nganti nggone padha regejegan mau ngembet kelawan asmaku apa dene asmaning Yayi Jodipati. Mula digoleki dalan tengah ingkang prayoga supaya kabeh bali rukun macinamatan daya dinayan. Kresna kakangku ngestoke dawuh. Dipol. Nggih. Kakang Nayantaka. Nggih, Ndara. Lah kok kowe ngarepake suwijining nom-noman bagus. Iki sapa? Niki Ndara Pamegatresna. Lho, Pamegatresna? Nggih. Saka ngendi? Saking wewengkon Pertapan Ngarga Binatur niki wewengkon Kadipaten Tunggarana. Ora kok tok larepake ning ngarepake Nata Ndarawati kuwi wigatine mboten kalih sampean. Lho, karo sapa? Ndara Janaka. Nalika sinarya Prabu Surya Misena duk nalika wonten ing Kadipaten Tunggarana, Ndara Janaka nalika semanten katriwandan. Tumunten dipunopeni dening Begawan Paminta Jati. Lajeng dhaup kaliyan putranipun Begawan Paminta Jati nggih menika Dewi Pamikatsih. Peputra siji Bambang Pamegatresna. Niki putrane Kang Rayi Madukara. Arjuna wonten maring adhawuh. Iki anakmu mangke badhe kula rembak.
akeh banget ya, Tru. Sing dul desamu kae sing mripate gedhe cilik kae ya. Anake Ndara Janaka ning ra dakoni, arang mripate gedhe cilik kok. Matamu. Garenge ngomong. Marahin. Sing nggon aku kae sing wetan omahku let papat kae. Sing rambuté ra thukul kae ya jarene anake Janaka. Ha ta jlamprong dasmu. Ndara Janaka traca tenan. Iki lagi ana perkara kok malah ting clemong sapenake dhewe. Kowe pamegat tresna. Inggih. Panjenengan sinten? Aku Raden Janaka. Menawi ngaten panjenengan tiyang sepuh kula, aja enak-enak ngaku anak Janaka. Kabeh anak Janaka yen to kepengin diakoni kuwi putraku, kudu ngaturake dharma bekti lawan wong tuane. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Rama. Kahanan Tunggarana dadi pancatan gegering negoring Pringgondani lan Trajutrisna. Monggo anakku Gatutkaca sartane Nalendra Trajutrisna anakku Stija nedeng Panca Bakah. Pamegat Trisna, kowe iso ngrambungi perkara iki. Kowe tak aku anake Janaka nyuwun pamit Kanjeng Rama. Apa niku? Lathik. Wah, aduh, lathik iki nek ora cara yoja iki ora nganggo thik. Ya ben ngopo kowe? Lah kok syarate angel temen. Pancen kudu kaya mengkono syarate Kakang Semar. Enggak. Yen pancen bisa ngulir budi ngasah kadewasan, cetha yen kuwi anak Janaka. Nah yen bodho lunga-lunga. Aku ora sudi duwe anak ingkang kapinterane ora ngungkuli karo bapakne. Kula tak ngetutke Kang Putra. Wis mangsa Baranga kok. Janaka piye to karepmu? Koko Prabu. Mbok menawi kanthi pancatan menika saged manunggalaken Trajutrisna lan Pringgondani kanthi adhedhasar pamegat tresna menika kawula ing Tunggarana. Oh ngono, inggih. Ya wis ayo ditonton kahanane iki Arjuna. Wah. Mati. Tatanan nelabung peperanganing Nalendra Trajutrisna lawan Gatutkaca. Gus sapa kowe? Menawi paduka ndanggo kaliyan kula pun pamegat tresna. Pamegat tresna kuwi sapa? Kula tasih kadang paduka piyambak Koko Prabu. Kula atmajanipun Kanjeng Rama Arjuna. Kowe wani nelabung Nalendra Trajutrisna, kula suwun kanthi sanget. Monggo perkawis menika dipun rembak sarana bedamen. Ngemuti bilih sedaya menika tasih putra wayahipun Nalendra Ndarawati. Tasih atmajanipun Nalendra Ndarawati tuwin Kanjeng Wahinjadewati. Sampun ngantos sarudinulih kathah. Ing atasipun sami regejegan murebat babakan Kadipaten Tunggarana. Ora sah ngawur-gawar ngawur. Aja waton bisa ngucap iki perkaraning Trajutrisna karo Pringgondani. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kula tiyang Tunggarana ora peduli wong Tunggarana. Ora gelem minggat sangarep aku. Kelakon mati dening aku. Prabu Setija. Saiki ngene wae. Yen pancen kowe iso ngalahke pamegat tresna, terusna nggonmu adon pupuh kelawan wong Pringgondani. Nah yen kowe kalah karo pamegat tresna, ndak suwun kanthi banget manunggal ning Praja Ngamarta. Perkara iki dirembug diaturake marang sesepuh. Kowe lah dalam malah ngiyas karo nata. Setija Bumana Kasura ketiban tanganku orang geletak dadi kwandaja dundang wong Trajutrisna barat. Aduh! Kula sampun matur. Nalendra sampun ngantos lincat ing pangandikan bebasan Wikresna temamping derancang. Mboten kenging lumebek. Menawi Kakang Wastija Bumana Kasura kawon kalian pamegat tresna, monggo kula kanthi dados tunggal ngadhep para sepuh supados perkawis menika sampun dados ajanging pasulayan. Kakang Mas kula nyuwun pangapunten. Walah dalah mati aku. Wah. Wah.
asma Bang Wangaruna Gatotkaca wonten timbalan. Stijo wonten timbalan. Apa wis pantes apa wis memper? Ing atase mung wujud bumi Tunggarana ingkang jembare ora spira wae nganti mbok rewangi ngorbanake pirang-pirang prajurit ingkang padha campuk perang. Wong Trajutresna nggegeki nggone bener semono uga wong Pringgondani uga nggegeki nggone bener. Wong Pringgondani cukeng, wong Trajutresna adreng, mula menyang endi parane kejaba amung dadi ajanging pasulayan. Wah. Ora iso dikandhani tak geceki ndase dhewe-dhewe. Inggih. Kula namung ngestakaken menapa dados dawuh Paduka Kanjeng Rama lan kula nuhuni menapa dados aturipun Adipati Kahana ingkang nyatanipun minangka wakiling para kawula sak Tunggarana samangke pengin wangsul dados setunggal kalian Pringgondani. Aja ngawur-gawur Dimas. Kabeh mau pancen mbok aja supaya Tunggarana wal saka negara Trajutresna lan manunggal ana ing Pringgondani. Boten Kamas, boten gadhahi niat kados mekaten. Nanging kabeh mau kepara nyata saka ature Adipati Hayagriwa. Boten gadhahi niat kula badhe ngrengkuh Kadipaten Tunggarana. Wis. Iki mengko ora rampung-rampung. Kosek to. Ature Adipati Kahana pancen kepara nyata mengkono. Nggih, kasinggihan mekaten. Nyatanipun Adipati Kahana paring dawuh tumuju atur bilih sanyatanipun saderengipun kikis Tunggarana menika utawi Kadipaten Tunggarana dados setunggal kaliyan Trajutresna. Duk nalika Kanjeng Hyang Trembuka sejatosipun Kadipaten Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Pringgondani. Kosek Kahana konon mrene supaya sowan ning kene. Nggih sedhaken dawuh Kanjeng Rama. Adipati Kahana kasinggihan sinuwun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Kabeh apa kang dadi aturmu mau wis diaturake dening anakku ing Pringgondani. Inggih. Apa pancen kepara nyata mengkono? Menawi atur kula menika mangke dura. Mugi kapedhata jangga kula mboten badhe selak, malah samangke wonten saperangan kawula Tunggarana. Mbok menawipun pamegat tresna menika ugi saged ngaturaken panggersaing kawula ing Tunggarana menika ingkang sepisan. Angka kalih. Nyatanipun Tunggarana kepengin wangsul wonten pangwaosipun Pringgondani jumbuh kaliyan nalika Tunggarana dipunasta dening tiyang sepuh kula Sang Adipati Kalapustaka. Ing nalika semanten manunggal kaliyan negaring Pringgondani nalika tasih dipunasta dening Sinuwun Prabu Trembuka. Iya, nanging kahanan kaya mengkono kuwi ora bisa dicekel yen to ora ana layang kekancingan. Wonten sinuwun kula aturaken Paduka. Menika sinuwun muga ndadosna ing kaweningan kula pun sumber katung nalika Kadipaten Tunggarana dipunasta dening sinuwun Adipati Kalapustaka kula minangka dados patihipun. Kepasang yogya katuju inginu dening dinggo dinten sakmangke kula tasih anyingetaken inggih menika nawala kekancingan bilih Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Pringgondani. Kula aturi mresani wonten ing mriku wonten tapak astanipun Sang Adipati Kalapustaka lan sinuwun Prabu Trembuka sinuwun. Setijo wonten timbalan. Jroning nawala kekancingan ingkang diaturake sumber katong lawan Ramamu ing Ndarawati pancen kepara nyata. Ing kono wis ana pasarujukan antaraning Adipati Kalapustaka lan sinuwun Prabu Trembuka duk nalika semono. Wis padha-padha tapak asta yen to sejatine Kadipaten Tunggarana kuwi kebawah keperintah negara ing Pringgondani ya mung nalika sedaning Prabu Trembuka wekasan
Kadipaten Tunggarana kontrang-kantringan kaya ora duwe pengayoman. Tumuli dibedah dening Prabu Bomantara. Wekasan Tunggarana kebawa keperintah negara ing Surateleng. Nalika semana Bomantara mati saka tangan Istija, tumuli tanpa nganggo layang kekancingan. Tunggarana dadi kebawa perintah negara ing Trajutrisna. Mula bab iki kowe kudu ngalah. Merga wis ana bukti kang nyata wujuding nawala kekancingan yen to Tunggarana kuwi kebawa perintah negara ing Pringgandani. Tak suwun kowe nglenggana ya nggih Setija. Nglenggana ya Bama Narakasura. Saya ketok lorekmu, saya ketok gedhamu. Nadan kowe wong tuaku ning wiwit rebutan topeng waja tak titeni. Kowe abot mbela karo Gatotkaca nganti tekan dina iki. Babakan Kadipaten Tunggarana, wong tuaku dhewe ngiwakake anake dhewe. Yo tak trima sinuwun Prabu Ndarawati. Kepareng ingkang putra nyuwun pamit, kowe arep nendi meneh? Sajaipun Kakang Mas Tija tasih sengkel penggalipun wis. Iki mengko yen kabeh kenceng-kencengan dadine malah ora prayoga. Aku luwih ngerti watak Istija Bama Narakasura. Iya. Pambegane pancen kaya mengkono, nanging mengko ngibarate kaya dene wujuding lilin tumuli kempel yen to kena adem, tumuli ajer yen to kena panas. Iya. Waduh, menapa mangke mboten dados perkawis. Sumber katong. Lawala kekancingan iki dadi pikukuh ingkang sentosa. Nggone bakal ngremake kampurkaning anak Gustija. Wah, matur nuwun. Adipati kaono wonten timbalan. Kanthi nawala pikukuh tapak astaning Adipati Kalapustaka lan alindring pringgondane Prabu Trembaka tak tetepake. Ingsun nata Indrawati netepake. Lamun bumi Tunggarana ya Kadipaten Tunggarana bali dadi wewengkon panguwasaning anakku Prabu Anom Gatotkaca. Ngaturke panuwun tanpa pepindhan sinuwun.